monggo dumateng daya para seniman seniwati santriwana santriwati wonten kusiwun ing tlatah Kecamatan Sawagede ikut badhe nyuwun ngawontenaken janturan utawi wuron sumangga dumateng sedaya para penonton ingkang badhe paripambiyantu ngregengaken sing penting sami njagi keamananipun. Tulis punika kawula mangke wonten prabedane awit saking pagelaran seni Tirta Budaya geguk obat kejut obat caluput juga anamu mapati hawasa ingkang kanggo dinten sakmenika leluhur ingkang saking wetan saking kidul saking kulon lan saking lèr dipun sunika aripunan idi paliripun nuwun pangayuman nuwun pinayungan hadeng leluhur ingkang warsa sepuh ingkang lawan mriki. Oke pagelaran sanika bebek cengkelang cerbabah ing cacahing Bathara.
ini aku sing teko kaki aku sing teko mbah nyuwun pangan untuk iki palilah kawula nyuwun pengayoman mbah oh Simbah aku sing teko mbah nyuwun pangan mbah kawula medal saka gogo pangayoman kula medal wong mriki badhe nyuwun pangan mbah sakolon pajar patoman suwangi ramati kadhesenan ora rumasa ana dheweke sing nonton ya Pak jebule ya. Iya, Tirta Budaya. Sabdane sang guru katekan yen manungsa urip pangalam donya bejane sabar narima uga kudu eling lan waspada namane model wong kene bae najan tuwa nanging esih sregep bae kakange bekayune pamane lan bibite ape ngore-ore sane kodake iming-imong aku duwe roti apa? Roti mari sing rasane legi Apa iya? Bisa nangis karo guyu Lo hae bintang kecil di langit yang biru biru laut bintang besar tempatnya di pasar Banyumas bintang Pancasila bintang tujuh obat sakit kepala eling-eling wong eling bali amati eling anak wong urip nang alam donya Soling toya lodong alit cenangking gones nenes lakokana wong ayu putih kriyan
sing sabar-sabar sedulur. Metuk siji, metuk tujuh. Marhaban ya Nurul Ngani, marhaban ya Talaga Sani, marhaban Allah wasallam, marhaban ya Erullah, marhaban ya Nurul Ngani. Kowe njaluk apa, Kang? Berisik. Sekar gadung, Kang. Aduh, Jan. Mana gelem kesel iki kaki pono genang ketua genang ayo gue kok. Iya, ayo gue. Bos. Ya.
sakare kadung kadunge samaya maya timbang bingung gawe gembira eling anak budaya lingkungan penyomasan bisa gawe bunga sakare kadung kadandung kamulane sakare gadung walaya maya Sekara gadong sekare gadong gadong nimbang bengong gawe gembira eling anak budaya bangsa Banyumasan bisa gawe bunga sekar gadung sekare gadung usia kawulane sekare gadung gadung semayang mayang orang kaya penayakan ngene orang foto kae foto korokon kacate la ilaha illallah alamalikul aqul mubin Muhammadur Rasulullah bisa dikul wadil amin eling-eling sira manungsa urip nang alam donya malaikat juru pati lirak-lirik marang sira goneng lirik malaikat arep nyabut nyawanira aku bakal dolopati aku bakal akan semaya apa Kang? Awas Kang, mbok ngantem gue saka jalur gunung sekolah banjar
ucapane wadah pengaron menikmat kapanane ketemu pada dewekan ora butuh kae-kae butuh sabetinane yang ngono-ngono yang ngono-ngono gunung sari gunung sari manjat gunung tamurun gili dipacul kenalamae desosolado umae nanture kopi blusuk keblesuk rasa iki besok-besok jelarane rukun sing kudu bersatu turi rawa kalendang babang koyati kurandangan kuleti sing eman maning ora peno radang butuhku dimele kajen dalen-dalen-dalendol sadesa-desa-desot gunung sari gunung sari manjat gunung tamurun kali ya gunung sangkulan banjar patoman ati ngeren wong bagus jase kemanen Yesus kali kadung ceroba nyobel Ya semende wang. Semende wang, semende apa wang. Kang? Iya. Gentenan gedang mencrok aneh klambi abang sholatullah dasalimo gede gandare yo gede manuke apa manuk beo mencrok aneh papang eso aja menclek neng papang eso menclok aneh klambi ijo sholatullah dasalimo gede gandare yo gede manuke apa manuk rodang metrok aneh papang ngepring aja mencrok neng papang ngepring mencrok aneh cedung kuning dan apa jadi kok gumur orang kaya nang biasa kulon Tirta budaya
Iya nih lah kayak kia wis tua sih. Apa sih? Jaklungan wis jaklungan ngenteni wong nang omahe ngenteni wong nang omahe tujuannya sih ya. Jagong, boleh mangan kalau jagong. Ih, urung mateng. Jajal sing urung mateng gawangene. Gawangene sing urung mateng. Karo jagong. Lambah cerewet. Seger nyong ora diwai. Moh lah. Pelit banget masa. Gedange yarep. Kayak nganti meniren. Sekar gadung Kang. Ya lancaran. Kang Pono jar papa lah. Wong angin ya ora murup. Ora nambah konek. Hus. Ya. Samaya,
bisa gawe bunga sekarang gadung sekarang gadung donyandung kawulane sekarang gadung samaya maya jaluk gedangnya kok sing mateng anak gue yang ngeruh alah Ada gomban manuk. Ku coba ya teh ya, ku coba. Ah iya. karo jagong Ngapa sih? Hah? Ku coba melempar manggis, ku lempar. Ku coba melamar gadis ku lamar, jandaku dapat. Iki piye oh aduh jawab tawane yen bengi nangis bae amarga wedi mari buntute iya tetet cicak rowo jawab buntute sing jawab buntute yen digoyang ser aduh enak dong deng dong ae berisik ayo kok wis diwae ngene gedange seru banget kowe lah nabi wong Madang sih seneng temen kok ngentenan karo gue dhisik kowe melas gue le pelepot gue enak Masya Allah kotornya timun sekarane ayo bangun karane tumang ayo jaringan karane make kayak gue mas make kayak mau kepedek timun sekarane ayo bangun karane ora butuh kae butuh guru kancane Mas dewe yo la yo temoti iya bocah kae ora gerak danan masakan ake wong pada kelingan pelayan ego cecing kok ampiran sedoke yo ampiran sampe bae jalan-jalan mingguan nampe bae gajian sebulan Joko ampiran
Oh, iya. Arep bayangan gue ngeleti kelir. Kebiar-kebiur Kang. Nona biar gebyur. Jaluki gelem awe ora. Asik. Asik. Iya asik. Biar pakai baju sekarang. Esok katon asri temanana. Gawe pakai nyawa. Perahu layar. Nyambut gawe. Tapi pancen subur makmur nang tanah Jawa. tanah Jawa. Aripah lojina wirakyate. Adem aman tentrem. Selir nang pantelo gede. Amin. Amin, amin, amin. Ya sabar lagi mandan kelalen. Mandan kelalen. Gua sing arep beli. Wah, kok. Bus. Ampun negara. Jodoh.
arane basa najan namung aja ngamuk ora ilok. Sabar. Baru kepengenan dedah. Kelatih ngambang iku kang dadi asmane. Beyo ngalah beyo. Beyo ngomong-ngomong mudo. Senajan ayo sesane seyo yo apa maning kowe Kang? Rasulullah